Yen biasane kae mandine kok rada beda ya iki. Ngendikane Sambang padha wenang aku diparingi kanugrahan ucapku iki mengko bisa mandi. Ayang-ayangku njajal tak pujane iso dadi makhluk sing nyenengake aku apa ora? Utang-utang tansah ingkang arebapan bebagongan ingkang sumawana hayang-hayangku ingkang bebagongan dadi bocah sing gendruk lucune kaya ngene. Muga-muga aku duwe kemandhet nasibe wong sak rombongan neng tangane bocah iki. Lan esuk ayang-ayangku sing bebagongan bocah iki tak wenehi jeneng Bagong. Anakku ngger Bagong. Enyeng wae nindali karo aku. Lek wujude ngene suarane ngono kaya wong keluwen. Wadate apik becik apa mergo ana suhune kok njur. Dadine kok kaya Bagong ora entuk ngantuk ora mungkin dirgan nggoni kok. Sapa-sapa disambung. Kowe anake bapak iki jenenge Semar. Semar. Semar Badranaya aku sing ngukir jiwa ragane. Ya. Ripalungguhan iki bisa kowe gawe mareming rasaku tentreming batinku. Dari palungguhan iki melu tutno akune bapak. Ngatasi wong ireng tungten gale sing ngebis tapi biru cilik rambute kriting apa iki kok cakapon tak ora kaya bangsane ndruwuk ya pancen aku bangsane gendruwo jenengku badhe cemukir kowe ya Gandharwa kok tak sawang sikilmu ora napak padha-padha gendruwo aja ngelak-elak karo wong Jawa cangkemmu
Tahun murid pengabarane kala sepi. Nampak anggane daging semukir. Bubrah budayane nganggo. Nane apa dibesake ngoyo-ngoyo pangkan momol moji. Ya, wujudku dadi kaya ngene. Ora dadi apa, tak waduhke karo adikku. Adikku apa jenenge mau? Peco manggung. Ayo to, ayo to. Ayo to, bener. Go. Aku artine, Mbak. Kang, apa Dik? Wujudku mau ning ganteng kaya bagus. Saiki wae kaya tikus kaya wedhus. Aduh ora patut bakar pisan. Udun kaya ngono iki ora pantes kalau iki nggo trompet ngono kuwi. Ora apa-apa. Ilakan apa iki kaya ngene? Sambat kaya wong kaya pestake kapok iki. Kumpatir, ayo. Lir-lir tandure kosumire
Ndoro kalih sampeyan le lontong le lontong. Ini bangsane apa? Yo elak sing jenenge Semar Badranaya. Lho, pek ngerti. Bendina kumpul sak kotak masak pangling. Semar, kuwi hurufe saka S E M A R. Diuncaki aja ati tangan kok piye diuncaki. Ora per hurufe piye? S apa? S kuwi sira, E eling, M marang, A Allah, R Rasul. Sira eling marang Allah lan Rasul. Tak dungake rejane jaman kuwi dadi gareng sing kondang pinter oncek-oncek tembung. Gak ada aneh ngono iki. Mburi sapa sabibe iki. Mboten iki asline nuwun sewu niki Gading Cemukir. Pamukir Cemukir. Gading Cemukir kula petuk manggung saking Pulau Awindo. Awindo iki Karang Pandan Wetan terus. Pulau Seluman. Kula kanthi wujud kula sampun kados makaten lan kula bidhal saking Pulau Awindo sampun anggadhahi tekad badhe sumita dumateng manungsa mliginipun Kyai Semar Badranaya pramila saking menika kula nderek cerita wonten ing ngarsa kaduka Kyai Semar Badranaya. Arep cerita karo Semar. Aku duwe anak sing menang mentokake tak tampa lan ora anakku. Sinten? Tuli Eneng ada. Renio tak bagus. Betul. Perto ngene kembang ora dandusa. Pantang biasa ya. Ya nak siji karo niku. Beli koyo ngono. Nadyan beling aku seneng, muga-muga dheweke besok sing mentokke nasibe wong mergo ngalor ibu sing andung amplop ya kuwi. Amin, ana bae amin. Lemahnya, dorama. Tak begini. Kamu neknya ini. Ang lumah, ada apa lumah? Gampangnya ini. Lagi tak buka orang isine bapak pisan. Yo isine ono baru cek aku. Wah, sama-sama ora senengane ora. Iki pengen suwito, Suwito yang paten pengendang hebat kudu. Mak guru. Coy jenenge. Kula kating kang mikir. Aku betul manggung. Jangkrik ora bosok nggih kula betul manggung. Ampun. Aja. Yo ora. Nang tak jantur lho ini. Meneng tau isane. Lah panjenengan suwita rene Gerbasuki mawa boyo. Iya. Apa sing ngomong kowe kok piye? Boyo-boyoku dhewe. Senengane ora. Kabeh kudu bisa joget. Wis ora seneng joget kabeh. Amen. Juga ngono dak ora joget. Mau senengane buat terus kowe. Lan joget. Mlaku. Apa alek ngono kuwi? Samang yo. Karo tak ingat yo ya goblok ora ngono. Kulu tak blak wis bokong gede manfaatne. Bokongmu bunder kaya nek minong lho. Nang. Ngono. Kiling kintak yo tenan. Cepete bokonge digone pindho. Lah. Kiling kintak. Lah. Ojo blak. Paham. Ayo. Kiling kintak. Blak. Nah, ngono. Pinter. Yo iki bunyi iki. Ayo. Ampun. Dang. Ayo. Yo keke pri. Lho kudu noket. Ngene.
tulu tuntak dedel tulu tuntak letak numpak teria semawon rana doke dedel tulu tuntak dedel tulu tuntak tak delah tuntak ngono tuntak delah meneng kabeh dari ajar ngono yo dang takde kosek nyok kosek mendali gongsek dang takde lagi mendak ngono goblok ra umum wong ora senyan blas ora dang takde duk mendak siji loro ngewu ndang ora dang takde tandung blok pas blok sing jokno kowe ini kok piye? Aja iki menangan ya, Jon. Ini kok apa-apa iki kabeh. Ayo, dang tak tandung blok tulu nah tak dedeblok tulu tak belah tuntak iki karo ngomong belah tuntak aja ngono ora. Yang ini rasane ora. Ini kakaknya orang perempuan ayo cewek nih dang tak tandung dedeblok tulu tuntak dedeblok tulu tuntak tak belah tuntak goblok yo tak belah tuntak ngono tikus ora kami demudeng ora tak belah tuntak belah ora kuwi tambahi senengane yo dang tak tandung blok tulu tuntak dedeblok tulu tuntak tak belah tuntak 100 tulu tuntak dedeblok tulu tuntak tak belah tuntak ana kendhange gandul cocok iki lulus ya lulus terpaksa ya tuh iki Rambak gede dhuwur ngaku kaya ngono nanti ana tak dalang slop tenan ya. Senengamu ora. Nggih kok tak ngrokok riyen. Ngrokok nek iki ora apa-apa nek bojomu ora ngrokok. Kok dene bojo. Pripun iki? Kang tak tandung tung blok tung blok ngono nggih kendhangane kula apal kene nah ngono tung blok pindho nyok blok paham nun sewu coba tak kula kendhangi piyambak ora apa-apa kowe ngundang kowe dulu ta kowe nggih tak tandung tung blok tung aku ini kok raiku rada maju panggil jebal yo 3 4 tung blok oke 100 terima kasih terima kasih ini jenenge apa Pak? Iki jenenge gading temukir karo pecuk manggung. Tapi kan lek jenenge kaya ngono. Ora trimo aku ora kirim rambutmu ngono. Lah kowe jogetmu kuwi aku iki iso prate kok. Prate ngapa aku linone mun mendaten nang rumah samu sampah kok. Jenenge Pak aja ngono kuwi kapiken. Ya. Ilangi jenang mlebu tak sinden. Ilangi jenang dadi jeneng sing arep tak jenengke Gareng sing mburi tak jenenge Petruk wong papat Semar Gareng Petruk Bagong sing tegese Semar utawa Samir kuwi tindakno Gareng utawa Nala Khairi kuwi pakarti sing apik, Patruk kuwi dana, Bago kuwi tumindak sing dolim utawa ala. Samir Khairi Patruk minal Bago, tindakno pakarti sing becik, tinggalno tumindak sing ala. Ya kuwi amar makruf nahi mungkar.
Bapak Ustaz Fauzi Wahyu Muntara ya, Tru. Nggih, sing kaping pinten Mas Gare? Sing kaping 49. Angka 4 kali 9 tetepa dados donga ingkang sae. Werdine 4 kali 9. Papat tegesipun kiblat papat anggenipun pepundhen kula Bapak Fauzi nyambung silaturahim dan berusaha menjadi manusia yang bermanfaat. 9 adalah kemenangan. Untuk mencapai kemenangan tidak di hadapan manusia, nek di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Nggih. Muga-muga tetep panjang yuswa penuh dengan barokah. Nggih, ngoten niku. Bisa nek gare wayang wong lho. Rasa ngomong ngalon lho. Kan mau tak anteni yo juget yo ala. Wong atase gareng kudu nganti goro-goro. Apa nek gareng liwat mulih lho. Ayo dikang tak kono lurus dikang. Ngene ra. Ya, ngono kuwi. Ya mumpung wektune isih ana, Ripalungguhan iki ngaturake panglipur. Heeh. Waranggana rung dikenalake sore terus. Ya, mergo iki ya bunga pentas yang tidak pernah layu sepanjang malam. Nggih. Duwe saka sisih Kulon. Kulon. Wis apa? Menika Mbak Iya Sundari meten saking Sragen. Garwanipun kadang kula anen Ki Aji Tanda Utama Ngundaan. Heeh. Pake kenes wis. Iya. Ing angka kalih menika Mbak Tri Hastuti Retnawati ingkang insyaallah menika wulan Agustus menika bali umroh. Nggih. Sesarengan karo sami ta? Mbuh ora ngerti pokoke umroh. Mulon ngitan kowe. Umroh ngitan nang ndi? Mbuh ning Surabaya sik rumah salam ning Juanda lagi ngurang pangane. Asline Ngawi. Ya Mbak Tri Hastuti. Wah, Mbak Ngawi kudun mah temenan. Jilbab putih, lambang kesucian toa. Angka kalih, angka 3, Ibu Sukesi Rahayu. Meen saking Sawahan Jaten Karanganyar kondhani ing kampung wayang. Bojone dalange utawa gawan kotak. Gawan kotak sing kathok-kathok. Iya. Terus salajengaken sak sampunipun Ibu Sukesi Rahayu sarjana seni magister seni menika wah ladalah. Kemarin engkau masih bersamaku bertumbuh dan merayu oek-oek apa trompet menika wah nggih Mbak Sekar Bula kula sik apal aslinipun saking Jombang samangke sampun dipun pundhut Dipolokrama dening Mas Rohmadin menika akhiripun jenak pinaranakan wonten Black Melon iki lho Mbak. Boyolali nggih. Boyolali Bajul kesupen. Dan susu ya. Heeh. Senengane Mas Udin ya. Ya. 4 sehat, 5 sempurna. Betul. Mbak Sekar Bula terus Mbak Dian Munasiroh sarjana seni magister seni asli saking Madiun. Niku garwane Mas Sigit Gapuk ing Ngastok Saron. Sing anu lilak-lilik kudu sebelahe. Ngawur kae. Sing setorine anggere sinapu lho. Kudu. Mas Sigit Gapuk ya pengendang hijab. Lan menika koordinator Sinden Madangkara. Kalajengaken menika Mbak Birgita Ayu sarjana seni meken saking Kota Tahu Kediri. Nah menika artis kita wis kondang nang medsos nang TikTok sangat luar biasa. Iya, uncut lah uncut. Uncut lho. Kalau film uncut lho. Ancat. Terus lagi mangan telak iki Mbak Winong Nawangse saking Tulungagung. Wah, kan diwara Winong luar biasa. Panjen yo bocah ora ngerti apa-apa, ngertine gresego. Iya. Ana lanang ganteng yo ora ero. Ana lanang nggawa mobil ora ngerti. Ngertine gur mangan. Cuman anggere ana lanang gelem meneh panganan, dhek gelem dipangan. Tegese dipangan suarane anggene nyinding lho. Ninggalkan tresnan. Iya. Iki nang
langgene Pak Ustaz Jan. Lho, tegese dipangan cuanane lho, sing apik ngono lho. Ya, matur sembah nuwun nggih. Monggo Mas Gareng Sumarbagyo saking Semarang mriki. Iki rada keren ya Ade karo Pak De Gareng. Ha iya, heeh, ngono tak perjuangke Pak De. Nek penambah takon mesti sinten dagelane Pak Dalang Pak De Gareng. Mesti kula sing ngulke. Ha iya. Ngono ra ketang kanca-kanca mangane rokok sak slek ngono bae ya. Apik. Ha iya. Mboten kula sing njaluk kanca-kanca. Kuwi kopi dipek dhewe. Angger bareng ngombe suarane kopi apa sih paling nikmat? Apa? Kau pikir dirimu? Iya. Kopi apa yang gawe paling cepet? Ora enak kamu dinek sik dipanasi anak. Sing cepet kopi paste. Pepeling langsung kemawon karya Abdi Solo. Ki Haji Anom Surata, monggo. Lajeng kemawon Mas. Yuk. tetep nderek mangayu Bagyo tasakuran saking pepunden kula Mas Gareng Bapak Ustaz Fauzi Wahyu Muntoro sekalian Ibu tumrambahipun para mitra-mitra samira sedaya kemawon. Ngaten sasampunipun menika tasakuran mugi Ustaz Fauzi Bihno saking Siadangka saya ngrembaka usahanipun saged murakabi tiyang sanes. Amin ya rabbal alamin. Oh, bagune ngoten mawon niku sing penting donga niku angeten niku dijabahi biasa. Kok saged? Lho mulane yen angeten niku artine salat tahajud, artine donga niku adane asring-asring iso terkabul. Amin ya rabbal alamin. Kula senenge nyambut gawe teng Kabupaten Paving niku pancen luar biasa. Sik to, yen ora ngerti takon. Kabupaten Karanganyar. Karang kuwi jenis apa? Watu. Watu sing anyar ki apa? Paving. Meksa wilayah barang kaya diplesetne. Nuwun sewu, sing jenenge nama seseorang
karo alamat itu tidak boleh diganti atau digasake. Justru saya ngetes kelantipan pikirmu. Iso nampa ora kaya ngene iki nandhake iso ana chemistry antarané kuwi lan aku. Amin. Ora kuwi ya nuwun sewu nadyan urung tepung utawa ketemu ya lagi bengi iki ya seakan-akan saya mengikuti beliau Ustaz Fauzi. Oh ngaten. Jadi ya dadi guru-guru sewengi ra ora masalah kok. Boleh. Wong ya najan kepiye wae saya ini juga termasuk seorang muslim. Lah iki pertanyaane iki. Pripun? Muslim kuwi tegese apa? Muslim niku Islam. Cetek men. Lah lek guru aku lebih lek wong dijabarke. Dijabarke muslim MUSLIN menjalankan semua perintahnya, menjauhi semua larangannya. Takwa. Beres. Ucapan pertama kali yang keluar dari mulut seorang muslim adalah asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Kalimat syahadat. Terus Sholat 5 waktu jangan ditinggalkan. Lakukan puasa di setiap bulan Ramadan. Ingatlah kepada kaum duafa, janda-janda tua, yatim piatu untuk zakat fitrah. Menjalankan ibadah haji bila mampu. Jadi muslim itu harus takwa dan menjalankan 5 rukun Islam. You know? Yo iki otak-atik gathuk ning yo ora nempal-nempal banget. Nggih. Ning wong sewu kula percaya panjenengan menika kejawi bab agami nggih bebles bab budaya napa malih. Kowe aja nek budaya bujana bagus teguh. Aku teguh no, tegese bab kesenian ngono lho. Oh lah yo. Monggo nuwun sewu kangge seniman yang hebat kuwi menyampaikan kebaikan kuwi ora kok secara mloho lan cetok ning mesti diulang ngangge tembang utawa lagu. Nggih. Sholawatan sampean. Nggih. Ala-ala nggih Mas. Nah nggih. Oh yang kon api-apian ora apik. Nggih, sing penting pesan moral itu kok. PMP ya. Apa kuwi? Pendidikan moral Pancasila. Iya kuwi lawas iki. Tak PPKN. Ya. Ora sak disemak kaya ate lho. Tak kira lali. Lali kok boyo lali. Padang rembulan tanggal siji yen pengen urip lumayan sregep padha aku ngati ora kula dadi petani salate aja nganti lali apa maneh yen mati panen salate aja nganti lereng
tejo diundur-undur Pedagang. eh? Pedagang. Pedagang. Repote dadi pedagang kudu sregep anggone sembahyang. Pedagang opo? Pedagang opo? Lho terserah apa ngono. Lah iki ora kenal lan tembusu piye? Pedagang apa? Ya pedagang. Pedagang kaki lima. Kok ora ono ya pedagang kaki lima iki? Sing kaki lima iki tegese iki rombonge kae. Oh, iya. Kaki lima. Ya wis iki. Lho, terus lagune piye? Oh, tak teruske to? Teruske. Oh, alah. Apa iki gone mangi apa iki? Pedagang kaki lima. Apa le? Telate ora ditunda-tunda. Dene yo iso kok kowe. Lho datahe dhewe-dhewe kok. Datahe kaya Sing dilingkup kita saja. Oke. Sinden. Repote yen dadi sinden. Salate ora tau leren. Apa sama sindene? Sukesi. Sinden Mbak Sukesi sregep salat lan sregep ngaji. Dadi yonggo salate basura ono apa maneh sing tukang tendang ra tau salat seneng demenan. Oh, sik. Iki pelajaran iki. Piye ketemu piye? Repote yen dadi yoga Salate basura ono. Terus Apa meneh sing tukang ngendang ra tau salat seneng demenan. sampean iso nembang mergo diringi yoga. Terus Sampeyan iso berirama mergo diringi kendang. lah ngopo? Yo ngajeni karo pengendang. Kurang ngajeni apa? Lah ku mau seneng demenan mau. Yoga ki ora seneng karo profesine. Ora bakal dadi yoga ampuh. Mula kudu demenan karo profesine. Aja berpikir negatif dong. Oh, alah, ora demenan karo wong wedok piye ora to? Lalu hobimu. Loh. Karo. Karo tunggal guru kok. Oh, mantap. Ben kompleks sih dan wis yoga wis barang. Sing apik lek njaluk melu tanggal 14 atau 13. Milih Tanggapan maju mundur. ora maju mundur ora dadi piye ae ora. So repote yang dadi dalan sasregep panggone sembayang. Mantap. Dalan kita yo kuntabi gone salat ora tau keri. Allahumma amin. Wis pokoke tanggal 13 kudu melu aku. Ya. Ora melu ya tak batalke kok piye? Terus batalnya kudune sing nanggap kok sampean sing batal. Lha yo padha berarti wong loro batal kabeh. Wong senengane wong Apa Bu? yo dagelan. Oh iya, Repote dadi dagelan. Kok cintae piye? Repote dadi dagelan. Munggah no. Repote dadi dagelan. Tansah sugeng mring pangeran.
repote dadi dagelan tansah sugeng mring pangeran dun. Tak doke lagi didadute yo. Yo dotan pengaruh. Didadute ngene terus. Hari ini Repote dadi dagelan tansah sugeng mring pangeran dagelan asmane Mas Gareng wonge ganteng omahe mentereng amin ya Allah. apa mau dagelan asmane? Gareng Nggih, nembe ngertos jenengan gerah asma alan. asma jenengku Lah kuwi mau tak kira lara asma. wong basake dhewe kok ora entuk. Panek wis sifate menungso Mas, adane sok ngapik-apik dhewe pribadi nyerek-erek wong liya. Itulah watak yang tidak baik. Iki tak tok ngene iki apa? Saiki contoh. Contoh itu tidak harus yang bagus toh. Yang jelek pun ya diberitahu. Iki lho Le, contoh sing elek supaya ora ditiru. Garas mula teng wayang enten Pandhawa apik nek Kurawa elek padha tampile. Tinggal dipilih yang mana. Nggih. Oh iki. Aku ku pemorak pepet tuh dalang aku. Dalang masamu gampang kok piye ora? Lho mulane angel iki aku wegah. Ngono lho Mas, aku kuwi tenan iki. Iki jare kelurane melu Sengon to iki. Hah? Kelurane iki Sengon. Desa Desa pun Sanaan manggung. Mau ya ngendi? Jatine wis entek ganti Sengon. Pilih nang parat ora iki. Aku kuwi tenan aku kuwi nang tlatah kene iki seneng mergo sing guyupi sing mirsani akeh. Nggih. Iki kula namung saged dongaken ingkang dalu menika mirsani ingkang dalu menika menikmati kula dongaken mugi-mugi taun ngajeng sekarang panjenengan menikmati mirsani besok tahun depan nanggap dhewe. Amin, ya Rabbal alamin. Nek kudu aku gareng. Nggih siap bareng patitan. Bareng Semarang. Sorry, kuwi yang kepengin loro ati kan. Iya. Bejen cedak ora. Meji ya. Iki ono lho iki gareng kerot ya nonton iki. Nggih ta. Gareng kebak ramati gareng kerot tadi gareng itu punya identitas sendiri, gareng bejen, gareng terlalai, gareng kerot, ono gareng. Wah, macam-macam. Ini salah satu amalan saya kepada orang lain yang saya bisa. Jadi dengan meniru saya, silakan monggo asal bertanggung jawab dengan profesinya. Dan saya yakin Allah itu memberi rezeki tidak pandang-pandang. Tegese wis to, wong ki ora usah semelang kelangan rezeki. Rezeki wis diatur karo Gusti Allah. Amin, ya Rabbal alamin. Wah, bareng saiki tak kelumpuke dadi PGRI. PGRI kepanjangannya Persatuan Gareng Republik Indonesia. Pimpinannya sampean. Aku Nggih. penasihat. Penasihat atau sehat malah. Yo ora maksudnya iki dadi para gareng. Nggih. Yo Sehat niki. itu anis to Mas. Nggih. Mas Gareng, menika saderengipun Durpres nggih, kula selani setunggal tembang rumiyin. Napa Mas? Nggih, mboten sedaya ingkang Islami to, ning wonten ingkang nyelani menika saking Pak Tommy Beponang. Oh nggih. Nggih ingkang ngersakaken Lintang Asmara. Nggih, nggih. Tapi Mbak Sekar Bulan, Mbak, tapi Mbak, ayo jenengan nggih. Dan aku lagi sadar yen ana sinjen anyar jenenge Sekar Sawur iki. Sekar Bulan. Heeh. Wah, Mbak, ngene. Wah, jan. Dalu Mbak Sekar. Dalu. Matur nuwun jenengan kersa ning buyung. Piyayi teh alus, suarane apik, ayu kaya ngono. Jenengan. Daleme di Mboten kula ketokke daleme. Oke ya. Dalemu arep gowo lho. Boyolali karo daleme dalan Surya Dadari Cahya Dadari iki dine. Saya tepi kula.
Oh, Sinian. wis kula. Ya. Wah, iki lho. Aku senengku sinden saiki iki kejaba ayu-ayu, pawakane becik, suarane apik tur yo bertitel ini. Berarti jangan dipandang sebelah mata seniman-seniwati sekarang karena mayoritas sudah sarjana minimal S1. Wah, nggih. Malah Bu Kesi menika Mbak Dian menika malah magister seni. Bu Kesi malah sampun dados dosen wonten ISI Surakarta. Wah, luar biasa. Tur ya dipacaki apa-apa wis nganggo iki nganggo kerudung. Nggih. Siji sing rada. Sing aku Nomor loro kae nganggo kerudung mah kaya nangka dibrongsok. aja ngono, kuwi kersa nganggo kudung wis matur nuwun kok ya. Nggih. Mula tak lem. Nggih. Ketok manis, ketok nangka ki dibrongsok mateng wit. Wah, putih di bahasa dulu. Mas Sekar badhe duet kali sinten jenengan pilih piyambak. Nggih. Monggo bebas. Apa dia? Kalau jujur. Dari hati sanubarimu siapakah yang kamu pilih? Jujur. Kau yang ngerti bocah gue teragam tak patenane. Sing lanang wis kudu kok aku atau. Saya akan kita. Ingkang jonten menika Mas. Oh, betul bu. Nggih. Nggih. Aja nyepelekke maksudnya yo guru. Aku takon ora kleru to. Anggonmu milih. Berarti pancen cocok. Nyatane seputra kok ya anak-anak kok ya. Ya kok menawa mendem. Mendem katresnan. Kabeh iki wis dinatah kuwi jodohmu ya openono. Wis. Ya, sing iki sapa? Duitmu karo sapa? Udah. Hah? Sapa? Iki wis di WA karo garwane. Oleh nembang nanti ngejak aku duet kok mulai sebareng aku. Aja bareng kuwi ngopo padha lulute kok. Iki sapa? Mas Taslim ya weh. Ayo, Mas Taslim. Mas Kresek lho ra taslim tas kresek. Nggih. Wah, kok nembang gayamu kene. Seneng. Kok iso? Supaya taslim munggah wonge gundul itu lirinane gundul-gundul patung. Lho kuwi piwulang kok ya aja gemblelengan. Aja gemblelengan ya terus ora mbok liyane gundul-gundul kok iki ora gundul erosi. Taiwan. Wes, pokoke kuwi bolongku begini. Ya. Oh, aku ora nguati wis saiki. Tapi Rapi nak perasaan gitu. Iki orang nggo kulit to. rumangsamu apa? Kok mlintis lho. Wong mati porselen. Nek wong iki ada kelebihan. Wis terserah kok di keramik iki. Oh, orang itu ada kelebihan dan kekurangan. Nggih. Taslim nadyan kaya ngopo suarane luar biasa. Betul. Tak lem pokoke. Ya. Ya, nek jolali kowe nek data rokok iki aku 15 juta ngono lho. apa? Jenenge 15 juta. Karo tuluk matane kowe. Pokok ora sanggup kuwi sing baku ngadeni kumbutan. Apa? Iki wira swara apa maklar bis? Pira suarane? Kok bengok-bengok ngono?
Mbok menawa anyel karo sampean ngono kuwi. Wong jenenge wong dikenal nebak karo murahmu. Jodoh nesu ya sepuh sing ngono. Aku anggere sayang njaluk pangku winong. Oh. Rambut ya? Njaluk pangku winong. Aku melu. Aja kudu galak. Apa jeneng Prabu? Oh. Nah ini ketok bagus, gagah kaya ngono suarane apa ning omah mbak karo selika. Terus yo bunyi. Itu mekrok. Tapi lintang asmara dipun aturaken. Ya, Mas Taslim kalian Mbak Sekar. Matur nuwun Mbak Sekar, kersa gabung wonten Madangkara. Ya. Sangat terbuka. Nggih, nggih. Saged sowan. Rencanane pokoke sing pengaruh iki duwe bojo sinten tak jak kabeh. Aku lek nanti kok jak bojo wae ora melu. Ora iso ngrokok lek ora samelu lek. Ngapa to kowe? Ora. Para, ya lintang asmara. Beres. Apa? Dia boleh sing sune nang ngerti. Kali-kali lho. Ora wani aku mbelani. Nek kok kono ning ngangge iki lho permulaan sini apa? Ral. Nah, yo Mas iki. Trompet itu Mas, yo. Trompet dari kupingmu krungu ra. Trompet sak sule iki lho. Saxophone. Sing aku guru besar iku kono. Mas. Kok kaya undang-undang ayatan lho lho. Kok sithik mana? Ini lho Mas. Roci. Ya wis karo laku mbak rapi lek mutung besok amelu dilokok. Padahal ya langsung kemawon mangke den renggo Mas Udin nggih. Yo.
Terima kasih. Nggih. Tasle iki golek perkara. Lah apa? Duet karo bojone wong iki deret-deret ning ngarep sing lanang iki. Bro tak dibacok wong kuwi iki. Mangke senengane ngarapi kancane. Kaya Ngene iki kok. kaya pantes-pantes to sarimbit kowe dituntut bocah iki kaya bapake ngeterke diterkene puskesmas. Pagareng. Dawuh saking Bapak Murgatma menika undian. Oh, ikan kalau Umroh. umroh. Alhamdulillah. Kersanipun dipun iringi gamelan nggih. Ini apa Pak niki sketsane? Main semelang kula menawi diiringi gamelan malah Mboten konsen. mboten konsen mangke nggih. Ning monggo kersanipun pripun nderek. Apa nderek? Pak Mo, monggo Pak Mo. Nggih. Nggih. Di teruskan terus undian umroh. Mugi Ustaz Fauzi Wahyu Nur segala bagian undian umroh. Semoga terlampau kasih. Apa anu pra layar liring-liring ya? Hah? Ya ngono. Iki ngomong dipun karo Pak Sutoyo. Samira. Sinom nggih. Ha nggih menika sinom nggih. Nggih, iki laras niki Mbak Lia lho, Pak. Nah. Nah. Lho, slindru mawon temu nggih. Monggo mangke gayung bersambut antaranipun sinom kalian undian umroh. Mugi-mugi sinom saged umroh. Ayo. Tembane teko tanah suci. Ya. Monggo undianipun. Bapak 446 Bapak
Masih buatan ini. Pak mantap. Wis. Wah. Terus. Wis. Ini kemarin begini terus ini. Kanan. Pak mantap. Lima tujuh delapan. Ada nomor berapa? Empat. Empat. Oke. Ya, itu pertama. 578 nggak ada ya berarti ya? Waduh. Berarti bagi dua ini berarti. Wah, ini keren banget. 578. Empat. Memang takdirnya ada dua umroh ini. Jadi ada berarti dua umroh ya berarti ya. Pada pas kaji ini. Oke, Pak sudah Pak. Pak. Sudah. Kita sudah ya tadi. Sini itu. Ibu. Mulai siap. Pertama kita tiket ya. Ya, jadi yang satu ini kejadian luar biasa. Yang satu empat-empatan memang memberi bantuan empat-empatan di hari umroh gratis. Bapak, yang kedua harusnya udah dicabut karena ibu nomornya keluar juga, dapatnya tiket umroh gratis. Tiket ya, tiket pesawat. Kayak yang kemarin ada pernah tiket pesawat kan? Yang satu dapat umroh gratis, yang satu dapat tiket pesawat gratis. Matur nuwun, bila taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bopo Fauzi sedekahnya sangat luar biasa, dermawannya sangat luar biasa. Sekali lagi tepuk tangan untuk Bopo Ustaz Fauzi. Dan orang tanggung-tanggung. Yes, Allah Subhanahu wa taala. Dan singgah kali ujian sampun kesucian dono. Kenjo satu tahunannya. Semoga kasih senang lupa yang yang dikasih kasih ini Allah dan dari Purnami Peraturan Antoro membuat tutup penjelasan dan sekarang.
Alhamdulillah. Amin. Kalau sinten salawat semoga kang yo berarti tidak sambung pasangan sahabat. Matur nuwun. Pak, kareng koyo ngono kuwi kan. Dan mirsani wayang ana bujang awak saged tindak umroh. Seneng ki iso anu Pak Ustaz Fauzi iso nutup suasana iki wae jane rada geseh tadi. Nggih. Ini ya kalau Pak Ustaz Fauzi iso ditutup dadi iso tentrem ayem. Nggih. Alhamdulillah nggih matur nuwun Pak Ustaz. Sembah nuwun Bapak Ustaz Fauzi sekalian Ibu. Mugi-mugi tambah barokah ing samudayanipun. Lan sinom kala wau Pak Bidareng dipun pundhut kalian Bapak Suyoto MBS Kepala Cabang Samira Travel Semarang. Tanggane jenengan iki tunggal papan kalian kula. nggih. Nggih matur nuwun. Kalian kangge tangga kesel panitia mliginipun Bapak Murgatmo menika panjenenganipun ngersakaken lagu Nemu. Wah iki. Nemu. Tahu ngerti? Lho. Aku nemu. Oh nggih. Nemu diaturake ya, digradak wae karo Mbak Lino, Mbak Birgita, terus Mbak Trihastuti. Wis pokoke kudu Mbak Dian iki cukup iki papat. Cukup. Pak cukup iki. Nggih. Nggih. Mugi-mugi ingkang sami rawuh sedaya saged nemu kamulyan lan ugi barokah Gusti. Lho, panggih. Dikali cuma untuk Mas Setyo kok kuwi. Oh iya. Lah ben ngedrop kuwi cilaka kuwi. Nah. Nemen apa nemu lho? Nemen apa nemu, Pak? Sing kepanggih nek pundi nggih. Nggih. Kesari, oke, ya, nggih. Nyuwun pangapunten Pak Murgatmo. Ayang-ayang mawon Pak sebelum malah lebih anyar nih. Ayang-ayang. Nggih, Pak Murgatmo dipun menika dipun singkungi kaliyan kanca-kanca Madangkara kinarya jampining saya. Ayang-ayang. Ya. Dados, yuk berbatu dalam melodi. Oh ye.
Mas Arya dan seluruh panitia pelaksana. Terima kasih, matur sembah nuwun. Anak-anak kabeh. Nggih. Pun. Wah, Iya, bareng kuwi. anak lulo. Apa? Anak lulo. Tenang lho. Tegese Waranggono saged adaptasi ora mung tembang religi, ora mung tema babagan gending-gending lakon, ning nyatane sing ala sekarang yo menguasai. Nggih, Mas, mancing-mancing. Nggih. Kripik gedang kripik telo sithik gedang lakon rata. Nah. Gandeng menika sampun jam 2:30 langkung. Mila kula minangka sulihipun panitia ngaturaken panuwun dumateng Pak Bigareng Sumarbagyo. Kula kan kedahipun matur sembah dipun timbali paringi rezeki ngramekaken swasana. Nggih. Boten langkung wonten lepat kirangipun nyuwun gunging samudra panaksami. Nggih, jawab sami-sami sembah nuwun. Nggih, kepathi malih sipun tanggal pinten? 13. Oh nggih. Kowe iki jare anak gendruwo, mongko sing ngamuk sing jenenge Kala Sekti kae ya gendruwo. Gendruwo ngregeti ana ing Gunung Tidar ngelek-elek ngrubeda menungsa. Yen kowe mau mangku tangan njur pedaya apa Semar ya anak Petruk karo kowe. Geno bondo yudha inggih Kala Sekti sanseh sudakir. Saya geger mawurahan
Nenggih kang mapan wonten ing Gunung Tidar. Jenenge makhluk Gandharwa ora patut babar pisan kowe keblangeten karo Sekti. Kunjing langit kelap-kelap katon lerkincang alis risang mawek andrung aduh Mas Gareng kula tanpa daya tanding kaliyan para Sekti. Pedro, apa kira kelingan melingi utawa dawuh Bapak Gandharwa Raja Subala? Lamun to aku karo kowe kepepet karo lelakon kepengkok marang Pancabaya supaya ngedruk bumi ping 3 panjenengane mesti paring pitulungan. Kalakar manguwo mungsuh haminta awan iki ana wujudan sing geguyokake bangsane apa Tata menawan dengan pangling kalian ingkang putra kekalih kula pun ganting cemukir kula pun becuk manggung wujud kula kados mekaten karo dipun adhar dening Gandharwa ing naminipun Kala Sekti Tatnago. Anakku bocah lurus lelakon iki tampanen kanthi lila legawa lan ikhlas merga sing jenenge makhluk ana ngarsane pangeran besok derajate padha dudu sing ganteng dudu sing sakmika sing bakal mulya ana swarga nanging sapa wae sing gedhe dharmane tumraping alam padang iki
ning kok wonten wujudipun Gandharwa wong jenengan rajane Gandharwa kok kendelan kewala menika kados pundi welungguh sing penak jantai dewa sampai kono maneh supaya yaksine pijojo kang mawi ngwengis netra kocak ngundang hampir aku ya tobat Gusti kula nyuwun pangapunten sesembahan kula Sang Gandharwa Raja Supala layak wis pirang-pirang taun kowe ora mapan ana Pulau Awindo metu saka golongane Gandharwa jebul kan lelek ngedekne gendera dhewe ning tanah Jawa reka-reka kowe ngangge jeneng kala sekti mongko sejatine jenengmu wis sampe kono kula nyuwun pangapunten kula medal saking Pulau Awindo golonganmu rombonganmu ya Gandharwa Pulau Awindo aja mbagusi nang kene ayo mulih ra mulih ilangi nyawamu nggih nggih Gusti ngaturaken panuwun ingkang pami Kyai Semar nyatanipun tanpa lantaran pitulunganipun jenandika lan ugi putra-putra kanggo menawi sampun tamat sejarahipun sugakir mapan wonten ing tanah Jawi. Nuwun sewu nggih kula niki dadi wong sing duwe omah sampeyan niku tamu to sampeyan tamu sing apik sampun sakrepipun menawi kula taos pakurmatan supados ndika tentrem ayem mapan wonten ing Pulau Jawa samangke kersa ndika kados pundi nuwun sewu kula lajengaken anggen kula matur kula badhe nyuwun palilah
nyebaraken agama pungkasan wonten ing tanah Jawi lan benjangipun wonten para wali ingkang sinebut Wali Songo ingkang datutaken dumateng anggen kula si Aradhani Kyai Semar. Inggih. Ning saderengipun kula kanthi cobi manjlentrehke jane agama sampeyan niku agami sing pripun, Seh? Pemiling Hanglati Stito met mindah Hangarni Mikering taman anon sekar warasiki nuwun sewu kula tak matur Kyai. Agami kula menika Islam. Islam menika tegesipun taat, tunduk lan pasrah sumarah mring Gusti Allah. Islam maknanipun tentrem lan sedaya umat muslim kedah ngreksa dumateng katentreman boten namung tentreming pribadi ning ugi katentremaning sedaya para makhluk. Inggih tentrem lahir, tentrem batin, tentrem donya ngantos akhiripun. Islam menika kanugrahan utawi pangayuman saking Gusti kangge kawilujenganipun sedaya makhluk lan alam sakisinipun. Islam menika maknanipun wangsulipun titah dumateng ngarsanipun Gusti Allah. Islam saripatinipun sanes kawruh lan ngelmu mila kala mangsa Islam angel dipun nalar karana Islam menika ukuranipun rasa pangrasa katitayan lan tresna asih dumateng Gusti ingkang Maha Nasa lan sedaya alam sakisinipun. Mila saben-saben maos kitab suci mesti kawiwit dan anyebut asmaning Gusti ingkang Maha Welas lan Asih. Tegesipun yen menungsa kepengin bisa manunggal tetunggalan kaliyan Pangeran Winjang, syaratipun kedah ngrembakakaken sifat welas asih dumateng sinten kemawon lan menapa kemawon. Menika werdinipun Islam Kyai Semar. Perkartika panggaresok sumela matrono kengis pungasat bining usuma memayu waloyeng nagri kraitan dimen ngrado inggih pun kula saged nampa lan Semar ngelilani yen sampeyan badhe nyebarke agama sampeyan wonten tanah Jawa.
ning wonten syaratipun nggih syarat menika dipun sekseni bumi langit lan isinipun sampeyan kena nyebarke agama sampeyan ning siji aja meksa lan aja nggunakake kekerasan angka kalih aja ngelek-elek lan ngowahi tatanan adat budaya sing wis ana merga seni budaya lan tradisi niku uga kanugrahan saking Gusti supaya uripe manungsa guyub rukun lan duwe jati diri sampeyan kena nyebarke Islam teng tanah Jawa ning syarat loro niku kudu manggon dewi kenceng matur nuwun Kyai Semar samangke kula nyuwun palilah malih napa melih supados tanah Jawi menika tebih saking pakarti jahe lan nista kamurkanipun para gandharwa kula nyuwun palilah badhe mendem waktu timpuru lan nancepaken tombak Kyai Sepanjang wonten ing pundhere tanah Jawi ingkang pener tengah nenggih pucuking Gunung Tidar menika waktu timpuru kaliyan tombak Kyai Panjang sampun kula tancepaken ing punjere tanah Jawi ing Gunung Tidar lan kula ugi badhe mendem tumbal ing kiblat papak tanah Jawa nenggih wujudipun duk alang-alang andong lan sareng maknanipun menapa menika Syekh sisih kidul kula tanduri duk tegesipun wektu sisih kulon kula tanduri alang-alang tegesipun alangan sisih wetan kula tanduri andong tegese andunga sisih kidul ketan kula tanduri sarem tegese marem gunggung kumpulipun menika mujudaken donga ingkang werdinipun duk ana alangan ndedonga supaya marem lan tentrem menika werdinipun matur nuwun nggih Syekh matur nuwun saka apike swara endahe donga sampeyan nganti kula meh kemawon makyut nyuwun pangapunten jenengan sampun numbali tanah Jawa mugi andayane wilujeng ing samudayanipun saksampunipun antarane budaya Jawa, adat Jawa kaliyan agama Islam manunggal. Wong Jawa kaya mlebu wonten ing pura Kencana.
Pura tegesipun lawang gedhe, kencana tegesipun emas. Manunggaling budaya Jawa kaliyan Islam sami kemawon nglantaraken wong Jawa tumuju marang jaman keemasan sekunder.